Dadi manten cil awakmu. Manten, Pak. Wis kaya ting glung ngono kaya ya. Iya ya padha, Pak. Ya anu awakmu yo ngangge sawat-sawatan. Iya no. Balang-balangan. Iya tak antem seret. Gawe suruh, Dik. Bataku seret jeriet. Yo mantene bocor, Dik. Mantene bocor, ra sida dadi manten. Bojomu balang bataku ya bosok no. Ya suruh diblebet diantemne cerot. Lah nyapa kok muni bataku? Bataku jarine. Lah wis kena ngomong suruh ya takon lho kowe kancane kowe. Lah ra mbok menawa beda kan. Bismillah. Saka Banyuwangi. Bismillahirrahmanirrahim suruh diantemne mak cerot ngono. Baru terus ngideki ndok. Nyapon ndok. Lah apa? Telek didek diotrok-otrok ning kene moro. Yo mambu kabeh maratuamu ya nesu goblok ke bocah. Kowe iki tau rabi ora to? Urung Kowe iki tau rabi apa ora? Lho aku urung tau, aku jek rencana ya. Rencana diengkul. Aku jek cah nom kok padane kowe wis. Ya rabi kaya mbake Mase ngene iki lho ya ngidek ndok cerak, bar didek to digoreng. Sing mangan sapa lho? Jarene mbokmu. Cotekan mbok. Ya didek ning kresek iki lho, Pak. Ora ro, aku ora ro. Terus banting bunder kae. Banting apa wi? Dadu dibanting mak kluthuk. Kok iso dadu lho. Kendi. Ora ro aku. Lho yuda ora teko. Ora teko aku. Sesuk tak kei kasete rasa takon itu tak. Mbok syuting aja men mantenmu. Ya tak syuting no. Weh, ya lungguh ning kuwade ngono Dik. Lah nyapa ning kuwade? Lah ning ndi? Ning ngarep ratan. Lah terak wong liwat kowe. Delok drak awake dhewe wah jan koceluk kowe. Ora ngerti lah sing dicak maman Rasa. diombeni karo banyu putih ngene Dik. Arak ciu lho. Dadi ngene ngombe kabeh wong kali ngene mendem kabeh mantene. Kowe sak omah mendem kabeh ngene malah apik to Dik berarti Kok iso dulang anu kok iso arak ngono. sak keluarga mesti mendem kabeh. Yo cong berarti kowe. Nggone Mbah Geng cukre enak. Encah. Kaidoni cengelmu tenan. Yo banyu biasa banyu bener Anu lho. diadai gelas. Kok gelas apa to? Gak garalon lho, paralon sampe ta. Diglogok ya to, diglogok mari ngono dikeran. Keran terus. Dikeran ndampune lambemu mangap. Cerep. Arak dikeran. Ya apik Dik berarti. Oh, Pak apik eket mau kuwi. Genah. Kuwi dulang-dulangan sego barang ngono kae. Mboten. Lha apa? Letong. Masa mah didulang letong apa enak dulang-dulangan dulang-dulangan lho umumnya ya sego to blok-blok kowe ra Jawa Kene aku letong tak goreng tak kei blantang ya enak ya kowe tau roh letong ora ya wis letonge kotoran sapi roh ora ya roh enak ora ya jelas gak enak wong wedok kok sikile gede ulune akeh aja mbok rapi lho kuwi apik lho Pak kuwi ngono banci Dik